to padha pait ana dadi penataran ya bayone Bung Karno proklamator lan presiden kasobitan suku kuwato jadi pertanyaan urip sareng ibadah suku atok ketok laelo Sri Rama menyang Solo oleh payung foto amak jati alolo bahwa mati ora obah yen obah dari pertanyaan urip sareng ibadah walang petrok ning gonggo mabur maneh mencelok ning pari aja nyanyo mas akar wong wedok yen ditinggal lunga seneng mati awal ngapa petrok ning loro awal ngebiru awal ngebuten ucapan mas
songo gati lilati kue silo najan sabenku hananging aku ragu mergo atiku kagak beto terus siramu nanging atiku wes dudu dumedu Gusti tansah apa panuwunanmu muga kowe enggal eto atiku wes cukup lalekno timbang atimu loro bae rasa tresno ora bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilaiake aku sumanding wong liya gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan tresno wong liya
dudu aku berbangun wes cukup lalekno timbang ati loro mergo tresno ora bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe masih
Galon-galon Mas Angga.
Galon Mas Angga, galon. Lah kok wakur ngono kuwi. Cik. Cik. Jungkir balik ya, sing tenanan. Ora tenanan biacok ngono san ora. Nah, dalah. Cek, sungkem sik ning gembong. Sungkem sik. Gembong ora enak ning ndi. Ayo. Mas, tarik Mas ngono. Lho. Ayo ning ndi? Ayo ning ndi? Ayo balik, Dik. Mas, ayo. Tabuhan. Yo. Ayo nang tenanan. Nyapon neh. Iki nyapa? Lah nek ora aspal iki ndut kepruk ning cangkemmu ya sok. Kok iso wong urung apa-apa kok iso aspal iki lho. Piye to Nggah iki Nggah? Wiki ning kene iki tak bage bintang tamu lho wiki iki. Lah iya. Wiki iki ning kene binatang tamu. Bintang tamu kok. Bintang tamu. Bintang tamu. Tutup binatang to. Ngawur. Lah rupane kaya munyok. Oh iya. Terakhir iki anu bae. Kurang lah alah. Dah. Iya toh. Oh iya enggak, aku ngerti. Kowe engke sambat bengismu entek resik to. Ya wis kuwi. Iya. Kok bocah nek temu rose yo ngene iki. Ambune pesing. Ambune pesing. Ngebar. Pengen cawik pernah to. Ngawur. Berdiopoli anakku mau nek kono. Wow, diompoli anake. Diarak olatnat. Diarak olatnat. Anak kok laknat jare. Ayo baleri.
raga. Jen, kingke iki sing wedok kaya widodari. Dari. Sing lanang kaya Kaya- munyuk, Sing lanang kaya renget. kaya renget ya lho. Lho wong diedreki kok sing Iya. siki sing diedreki iki meneng opo ah Meneng, koyo iso ngomong lele ngene. gedhe. Wis Lah. Tapuki pisan iki kok. Iki- Koy. ganang apa sulit. Lah ya Napa? Lho. Let diantem boto cengelmu iso. Lah, sing mbok Kok matne iso? iki lho apa? Kok Lah ya, anakmu nangis lho. Lah iya. Piye to? Anakmu nangis ki lho, mien. Eh. Jan. Masalah. Toh iki nek oleh ning ndi to to? Lah genah ucul kok. Reok adek iki kae. Kok rene. Genti lungguh. Duduk. Lah, duduk manis. Duduk, yo. Gak enek dadung elek-elekan to, Lek. Tak gin iki kabel ditekok. Bahaya nek ra ditaleni. Lah yo, samarku nang grayah kok iso. Ayo gantian kowe. Tak kene. Nyapone kok mider ae berarti kok iso. Wong ki kancane anu ki mider ae. Kon lungguh angel ram. Aja lungguh kono. Ora. Engko mantene sawanen oleh-oleh kok iso. Lungguh kono. Wal aja ya, Bu. Kalau kene lungguh kene. Sewan kuwi ngasal. Oh, sewan iki. Lungguh meneng. Ha. Lungguh. Lungguh lho. Nah. Ha. Wes. Oh. Celuk Pak Lek ya. Ya celuk bakung lho. Celuk bakung ya. Ya. Niki. Oh iya. Ayo. Jos. Ada sing gede gak sah iki. Samidi. Nopo nol aku. Aku ki malah gak penak ding ngene iki, Dik. Kok ke? Mbah, Lah yo, boten sah. Mbah, ora sah ku boten ngapun sah. kok. Lah, repot mawon. Lah wong kuwi ngomong aja akeh-akeh Mbah, ini sing dingeneng sak ning akeh-akeh. Lah iya,
Kaya ngono iki gak matuk lho. Lah. Aja kakek mbah lah nyai tibake aja kakek lah ninggal nang sak. Ning sak. Kon ngetokne kabeh. Bae. Maksud kula niku mboten sah setunggal. Lah. Tap apa kayak kowe kabeh. Koe. Matur suwun lho Mbah Lil. Maksud Mbah Lil ndokmu iki kok. Sopo? Mbah Dul, Mbah. Mbah Marijan, Mbah. Oh, Mbah Kijan. Mbah Kijan. Nggih. Sik, weh, iki Wih. masalah. Tenan aku gak ro lho. Melu-melu tak tonyo pisan iku. Lungguh. Wayahe donga dhewe-dhewe iki. Kok iso? Pokoke Kono lungguh. kono wedhus mburi kono. Lho, kono ning mburi kono pawang. Makane dus maksudnya. Pawang ula kok iso. Bawang ulo terus Iki ngarep. ngono bapake Mas Oh, alah, Tondi. ngapunten lho. Ngapunten, Mbah. Sopo nggih? Mbah Jan. Mbah Mijan. Mbah- Rijan kupingku Oh. budek. Wala cangkemmu Sulaya iki ngono kuwi lho. Mbah Rijan. Kok Jan tenan. Mbah iki sik gerwar sik waras. Lah iya. Rijan Iya aku ora budek. tasih sehat. Heeh. Bapake Mas Tondi. Bapake Mas Tondi. Jadi sapa? Mijan. Rijan. Kowe ngerti untu kuntek, gak iso R. Anu, untune kaya untu kelinci. Lah untu kok loro tok. Lha iki nek mamah kene, lah kene metu piye? Ya dicokotne kancane. Oh dipamane. alah. Didongakne Mbak Rijan. Nggih. Mugi-mugi Mbah Rijan kalian keluarga besar Mbah Rijan diparingi seger waras, Amin. yuswa ingkang panjang, Amin. diberi kesehatan, Amin. lan liya-liyane. Nih, Oke pokoke. oke. Nek tak kabehne nganti isu-isu. Celenge nih di celenge. Ndam. Leng celeng. Omahe mbok kon makan wedhus. Apa? Yo kan ben aduh-aduh iki Ayo. bintang tamu kok yo apa ngerti to? Wong samene mbah niki go Eh. ngerti kuwi kon ndi. Kae Tuh merutu ini yo. mrutu. Le enggak, angga, Angga Mas Le. Angga cah bagus. tak bagus. Rene. Ini lah. Rene. Lah, Yo, Jan. alah. Nek manis ngene Rupane masalah bagus Loh, Allah. Anu, mentolo ngeprok aku. Kok iso. Saiki ngene. Dikenalne kowe iki kondi, asalmu kono telatah ndi kan wong-wong kan ora ngerti to. Kowe iki ning kene iki dadi binatang tamu. Bintang Bintang tamu. tamu. Lah makane kuwi. Binatangnya padahal kancane kewan. Iya iri-iri hae. Kok iso omong cepet-cepet kok iso. Nyapa? Lah untumu mang ngene kok. Kok iso. Dang donga didongakne. Untu nek tronyoan yo. Ayo. Aku celutak. Iya. Ana. Aku sadar diri kok, Mas. Iya, rada maju. Rada dipepetne. Terus piye? Rada adoh. Kowe kok bar sing ngengge kowe mukok oleh-oleh kok iso. Walik. Tenanan. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Tenanan. Ojo bar-bater ning kupingku. Iya, Ora tenanan. budek aku kopok. Tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to jan iki masalah? Bocah nek setengah rolas ngene iki lho. Kok sing tenanan. Warono sik. Bocah warai rada kalih. Aidone mlonyoh lho. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho carane. Pertama, Ojo ganggu iki. nak ngotok aku iso aku. Anakku nek kono cilik iso. Piye? Wabarakatuh to? Iya. Iya, wabarakatuh. Walah, wis. Aku mah bingung ngene iki jenenge kok iso. Wis diterusne dhisik. Terusnya apa salto? Iya, salto Ya, sih. ya, ora no. Iki genti wito, bareng Oh, aku. genti iki? Yo. Yo, salto sak mudare. Piye? Aimu. Butuh boto ora? Boco iya. Iya ora. Kon sebagai kancamu. Ayo to dilanjut iki.
Begelne wae yo e. Besangi wong tuwek. Wowo. Kok ora kenek curu keton iki to nggih? Ayo Mas. Panggonmu bali ngacol hemet saeng wengi kutan iki nang alon-alon tak enteni senajan tetang tak goleki senajan tetang tak enteni sliramu sing mingkem. Nyapa? Nyapa? Kowe iki apa wae patut? Kowe iki tuwek iki amori wong tuwek. Kok iso? Lah, dalah. Koe. Ayo. Melu-melu hacok cengelmu. Dewi to. Adewe ning kene iki aja omong rada anu kasar-kasar. Ade kowe ditangkap Pak Polisi. Pak Polisi sugeng sonten. Pak Polisi. Nggih. Jorok ae, Pak. Kok iso kuwi njaluk rokokne Pak Polisi ya. Kowe ngono dikecek gedel cengelmu iso. Enggak, biasane Pak Polisi kene iki loman. Loman-loman ya. Lung. Iya kaya nggonku kae ya iya. Lah iya. Lung ngono. Kaya iki barang kaya iya iki kok. Nek niki man kecrek mawon, Pak. Buat napa-napa niki. Kenapa niki? Nah. Lah nek ora kancane sapa? Ngenenge kowe kok. Nah. Nah, ya dalan iki lho, Pak. Ketek to. Mulai mere-mere. Iki ganti aku. Ya to? Heeh. Kowe wis? Wis. Sapa? Iki. Iya. Ya iki neh. Neh. Mulya. Mulya. Kok iso. Mulya ngono. Ido niraiku. Sabar. Innallaha ma'asobirin. Sabar. Utang duit nyaur beras kayak dek bengi. Koyo engke to. Kayak oke. Ayo. Ayo.
sapa ake aku lepas jaketmu tur melayoni aku hanya tak sumpah keneng rangkulanmu perapatan jalan mastrip saksi ketemuan iki bukan paucap aku merati saya deres nganti padha ra ngreten Melok rene awasno ya. Mas. Melu rene tak tapuki kowe enggak. Kalau bone kerdus tak ijolne aku. Anakmu turu aja mbok puk-puk. Lah, rene. Tanganmu iki lho. Tanganmu lho pesing no iso. Ampluk kok. Rene. Iso ngelus-ngelus mbok. Ah. Walah wit. Pengen nemu konti ta wit. Yo me cucuran kok ngumpul dik. Kok iso masalah. Wiki ning kene. Wong ade iki sebagai ganoan iki teman semua. Yo kabeh terus turut pawon. Kok trutus samar bojone kowe kok Bojone. sanu engko ngutil. Kaya duwe-duwe ya. Lah yo, Rumasamu aku ora pengen. yo pengen. Kok iso? Wah, apa? Bunda. Masalah Bunda. Ya ampun. Oh, ora ino coro keton no bunda. Lah iya. Gon kula lek nyeluk ngono. Kok Lah kok bunda? Kok iso apa? Kok iso apa? Jenenge ngati wuk. Oh, alah, tak kira sapa kok iso. Iki jenenge apik, Sapa? Bunda. Bunda. Aku ya iya no. Apa? Mamah, Mama. tak celukne mamahku ya. Ngalih, tak satraksi aku. Bocah kaya brem. Yo, Mama.